Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu hamdan katsira wa nasykuruhu syukran jazila wa natubu ilaihi taubatan nasuha. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fa shalli wa sallim ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah alladhi bi wasitatihi akhrajanallahu minadh-dhulumati ila nur amma ba'du. Para alim, para ulama, para kiai, para haji ingkang kawula penteni, bil khusus panjenenganipun Simbah Yai Muhibbi lan sedaya kiai-kiai sanesipun, tokoh agami masyarakat lingkungan mriki, Bapak Kepala Desa, bil khusus panjenenganipun Sahibul Hajah Bapak Kasbar saha keluarga agungipun, Bapak Marwan Sapangombyong saha keluarga agungipun ingkang kawula hormati. Saderengipun kawula matur monggo sesarengan ngucapaken rasa syukur wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ikrar bil lisan alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi kakempalan kula panjenengan sedaya, kerawuhan kula panjenengan sedaya wonten dalu punika kanthi niat ingkang sae ridho manggen wonten panggenan ingkang sae dipun catet dados amal sae. Amin Allahumma amin. Selawat dan salam mugi kunjuk dari tujuan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi sesarengan wasilah wasan selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya termasuk umatipun ingkang berhak nabi syafaat benjang wonten dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, pirawuh sedaya, kula ing mriki niki gugup walaupun diaturke Mbah Yai, aku awit-awit bar magrib awit. Aku terus piye MC-ne ya pinter ngomong lungtin ambek jago ngomong kabeh akhire buka niki nggih. Kula terus saket pancen bar magrib tenan sebelum. Aku bar ngisak terus kok kene. Berarti jenengan dereng ngisak Bu nggih. Waduh, kompake lendhe. Mboten napa-napa. Nggih, wau ada insiden kecil nggih punika lampune mah mati. Bapak pirawuh sedaya ing mriki kula ora usah ngombe, suwan yo. Sungkan Mbah Yai. Kok nguri wae, aturke Mbah Yai. Wis mbok. Jenengan sing awit bar magrib kok malah kuat cilik iki. Para bapak ibu ingkang kula hormati, kula kabaran matur wonten kersa panjenengan sedaya niki dipun paringi amanah Bapak Kaspar nggih. Sekedhik kathah niki Mbak Zoom kan riyen nate ngaos alit batak tekene kula iki. Wis pokoke kon hormat murite ngaten nggih. Wis muga-muga kerawuhan panjenengan, keikhlasan panjenengan dados sababiyahipun harmonis sejahteraipun rumah tangga Mbak Zoom kalih Mas Sinten? Saifuddin. Temak Salafuddin. Ingkang kula hormati temanten kekalih ingkang kula hormati, khusus temanten kekalih mboten panjenengan sedaya. Niki ngaten Mbak nganten kalih Mas nganten. Sampean nikah iku kudu ana tujuane. Di samping tujuane ibadah kalih derek sunahipun Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, minimal ada tujuan, yaitu tujuane sampean kudu iso mujudno piye carane rumah tanggaku iku derek dawuhe Kanjeng Nabi kaya-kaya baiti jannati. Rumah tanggaku adalah surgaku. Pesanku sithik, Dok. Siji. Pesan jero karo pesan jaba. Pesan untuk keluarga kecil kamu, sepisan persiapkan mentalmu. Mas nganten kowe kudu siap rekoso. Mbak nganten awakmu kudu siap rekoso. Teh kecedengan tukang syutinge. Iki ta, kudu siap rekoso. Nganterana siap rekoso, akhire mulya. Pengen penak awale napa pengen penak akhire? Rata-rata pengen penak akhire. Enenge urip iku mesti ya susah ya bungah. Susah dhisik ora apa-apa, Dik. Sabar. Kowe kudu wani rekoso. Aja mbayangno sing enak-enak sik, bayangno sing pahit-pahit dhisik. Nomor loro kudu sabar. Sabar tegese Mbak Zoom iki urung ngerti sifat asline nganten lanang urung ngerti sifat asline nganten wedok. Mesti urung ngerti. Ndak wis ngerti, Dok, weh. Urung. Ora mungkin. Sifat aslinya nanti akan muncul setelah 2 bulan. Alhamdulillah.
Sifat aslinya temanten keduanya ini akan muncul setelah 2 bulan. Mulane kula jenengan sedaya tengene taklim lak wonten nak pados guru niku kon ngangen-ngangen 2 bulan. Fata amal fi syahraini fi ikhtiyari ustaz. Begitu juga kedua pasangan akan mengetahui sifat aslinya setelah 2 bulan. Nak wis ngerti sifat asline bojomu nduk kalih Mas Salahuddin, sabaro. Soale apa ora ana wong sempurna. Zoom iku ya dudu widadari, Salahuddin ya ora malaikat, kabeh duwene kekurangan. Mulane kudu sabar, kudu kuat. Nak awale sabar, gitu, mesti akhire subur. Makmur. Siap Mas Nganten ya? Ingat, yang kamu nikahi itu bukan bidadari, Zoom. Yang kamu nikahi itu bukan malaikat, semuanya punya kekurangan. Justru temanten baru itu yang dipersiapkan adalah mental menerima kekurangan pasangannya. Jangan menerima kelebihan. Nak kelebihan wis mesti siapa, gitu betul. Calonan pilkades, calonan pilpres, nopo calonan nopo kemawon, sing disiapno iku mental siap kalah. Ojo mental siap menang. Lha nek siap menang kabeh siap menang, tapi siap kalah. Ana kalah ngombe bengkon mati, gitu. Ana kalah terus ngamuk-ngamuk rabar-bar. Kenapa? Karena sintak apa mental siap kalahnya tidak dipersiapkan. Gitu deh ya. Siap rekoso, sabar. Sing nomor 3 ikhlas. Ya, jodohmu ya kuwi. Dileng-ileng wong bahagia, langgeng rumah tangga iku ora mergo ayune bojo wedok, ora mergo bagus e bojo lanang. Nak pancen bagus lan ayu iku dadi sebab yae langgeng rumah tangga, ya tak kira ora ana artis-artis sing pegatan. Gini mboten? Artis ganteng sing edok ya wayu, ya pegatan. Jenengan nak kenal Ayu Ting Ting le? Kenal? Teng pundi kenale? Rahel, lho niku nikahane pirang minggu, pirang wulan. Ayune kaya ngono. Sing wedok ya ganteng gedhe dhuwur brewok, anake Wakapolres. Lho kok ya iso pisah? Artinya apa? Cantik, ganteng dan kekayaan bukan sumber dari langgengnya rumah tangga. Sing penting atimu kudu ikhlas. Ya iki jodohku. Aku rapate ganteng, ya iki bojoku. Aku rapate ayu, ya iki jodohku. Kudu rido. Mulane rodi tu bila hiroba. Nak kue rido Gusti Allah dadi pangeranmu, yo kue kudu rido nompo kodok kodari Gusti Allah. Wiswane ikrar rodi tu bila hiroba. Kita betul, ya siap rekoso, mandiri. Soale tugasnya wong tua mu wis rampung Mas Mbak Yu. Wis bariki wis rampung Mbak Kaspar, rasa mikir aneh-aneh, mikir awake dhewe, ngaten nggih. Tugase wong tuwa mung papat, ayu sina ismahu maringi asma sing apik. Ayu alimahu wa adabahu, ngulang lan didik, sekolahno lan sak piturute. Allah yarzuquhu ila thayyiban maringi rezeki sing halal lan thayyib. Sing terakhir wa ayu zawijahu ida adroka, nikahake anak nalikane sampun titiwancine. Bar nikahan tugase wong tuwamu asline wis rampung. Mulane nek ana wong nikah wis dinikahno wong tuwa kok cek ngrepotno wong tuwa, iki jenenge anak ora patek dolor. Kira betul? Harus siap mandiri. Nek urung siap mandiri aja rabi. Mulane mangke berapi 5 hari wis ndang kontrak bareng-bareng bentang pecah pikire. Setuju ya? Wis kontrak ora nang ngampel ora nang ngene. Kono nang Jakarta 10 tahun atau 5 tahun. Sing penting wong tuane sehat. Nek gak ngono gak pecah-pecah, Pak. Kira mboten? Kula ngenger tekene marang tuwa kula ya 5 dina wis baru ber tak gondol bojo kula teng Bogor. Teng napa? Teng Jakarta. Rasugih-sugih balik neh kere. Yes, paling penting pun pecah pikir, latihan. Kita cari sesuap nasi dengan tangan sendiri. Jangan merepotkan orang tua. Orang tua tidak boleh karena tugas orang tua kita sudah selesai. Setuju? Para bapak, para ibu, para pirawis sedaya ingkang kula hormati, sing nomor salajengipun inggih punika Mas Nganten, Mbak Nganten, iki cekeling ilmu jaba omah.
ngilmu jaba umaiki derek sunnahipun Kanjeng Rasul sing diriwayatkan saking sahabat Abu Hurairah. Napa niku? Pun simpel mawon, hakul muslim alal muslim. Awakmu iso mujudno rumah tanggaku adalah surgaku, di rumah harus bahagia dan tetangganya harus baik, lingkungannya harus baik. Sak sugeh-sugehmu, sesukses-sukses keluargamu, tapi kalau tetangga dengan kalian tidak baik, maka suasana surga itu tidak akan tercipta. Hakul muslim alal muslim situn, hak orang Islam terhadap orang Islam lain itu ada 6. Siji wa idza laqitahu fasallim alaihi. Mas ngandan nalikane petuk tangga teparo iki tanggamu anyar kabeh sok ya. Wong kene iki apik-apik cedak masjid cedak musala, fasallim alaihi. Berilah salam kepada mereka. Uluk salam sing sumeh nggih. Entengan, enteng ngomong enteng gawe, angkat derajate mertuamu. Kowe ya ngono nduk, sok nek nang ngampel angkat derajate mertuamu. Wah, mantune Pak Marwan iki lho, sumai pol. Gini apa mboten? Enteng tangan, seneng bantu, rewang napa? Rewang cekatan, nek ana tanggane repot ndang bet. Nah. Enteng omong, enteng gawe. Fasallim alaihi assalam di mana damai. Berilah kedamaian. Nggih, aja malah ngrusoi lan sak piturutipun. Nomor kaleng wa idza da'aka fa ajibuhu. Nalikane awakmu kudu diundang tangga teparo, diundang kiwa tengen, jawaban tekanan. Aja diwakilno. Iki bapak-bapak sing diundang selamatan aja makilno. Nggih. Soale apa sing diundang panjenengan mboten putrane jenengan. Wis suwe tahlilan diwakilno kabeh sing sepuh kiai nitho. Gak matuk mumpung diwaringi kewarasan. Iku sunnahe Kanjeng Nabi. Narana udzur sing syar'i tidak boleh mewakilkan. Kenapa? Mengundang orang itu sunnah, mendatangi undangan itu wajib. Setuju? Paham apa mboten, Bu? Idza tu'iya ahadukum ila walimatin falyatiha. Apabila salah satu di antara kalian diundang di suatu pesta, walimah mbah walimah nopo, mbah khitan, mbah tasminya, mbah nopo kemawon, maka wajib mendatanginya. Ojo krono kesel sithik wokal wakil kebiasaan jelek. Nggih, marai karo tangga ora patek rukun. Ojo sampai rukun jebone tok ning jerone do perang sikut-sikutan. Nauzubillah min dzalik. Sing nomor 3 wa idzastan sahaka fansahu. Apabila tetanggamu minta nasihat kepada kamu, minta tolong kepada kamu, maka berilah nasihat, tolonglah. Ojo eman-eman, kudu enteng gawe, ya. Wah, kudu dibayar murah, urusan duri. Nggih, kula ngaten iki yo mboten mikir. Dijaluki tolong disambati Pak Kaspar, wis pokoke mikir, dijaluki tolong langsung tolong. Soal apa-apa nguri pasrah karo Gusti Allah. Nggih napa mboten? Sing nomor sekawan nggih punika. Wa idza marida fa'udhu. Apabila dia sakit, maka tengoklah sing sregep tilik wong lara nalikane tanggane jenengan lara. Aja malah digunem dah lara tilak tilik le. Jenengan pengin ditiliki napa niliki? Lajare. Tiliki sing sregep daripada jenengan sing ditiliki. Gitu. Sak kata-katae jenengan nyuwun sewu nggih. Ngetokke amplop nyangoni bantu tangga tepare iki sing nembe angsal musibah isih kathah. Isih susah sing sinten sing gerah, Pak. Kira apa mboten? Panjenengan rawuh mboten napa-napa niku pun nambahi semangat. Nggih. Pokoke semangat, ada tetangga sing ora penak ndang prut. Aku ora dikandhani kok. Padahal krungu itok-itok ra krungu. Enggak usah diminta. Sing cekatan ya Mbak Sim ya. Ya Mas Kanten ya. RT 7 iki terkenal iki. Terkenal apa cekatan. Ono wong sing ra penak sing sapa sing lara urung nganti diinfus wis. Apa RT 7 wis teko kono. Luar biasa. Itu kebiasaan yang bagus, enggak ada yang salah. Itu bagus, harus dipertahankan. Kira mboten? Nak tilik wong lara sak bisnisane wong 80 ngoek masalah. Enggak masalah. Keringate panjenengan, sayae panjenengan, langkah panjenengan awet griya dumugi rumah sakit umpami, semuanya tidak ada yang sia-sia, dihitung pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nomor 3 wa idza aqsa fahamidallaha fasabbithu. Apabila ada orang bersin,
dan dia memuji Allah Subhanahu wa taala, yaitu orang yang mendapatkan nikmat dan dia bersyukur, maka kamu harus mendoakannya. Nek ana tanggane oleh nikmat aja dicurigai. Didongakno. Nggih, soalnya wong bersih niku lambang oleh nikmat. Kira mboten? Jenengan nate le bersih, Bu, Budhe. Pripun? Merem-merem ngene. Arek ngaten. Terus rasane pripun jenengan badhe angsal nikmat terus bersih gak sida? Pengar nggih. Lah itulah makanya kalau ada orang yang lagi mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala dan dia memuji Allah, maka doakan dia. Hajing, alhamdulillah didoakan yarhamu kallah. Sing terakhir wa idza mata fatbahu. Apabila ada tetangga yang meninggal, maka kudu sregep takziah. Ileng-ileng dititipeni kowe. Nah gak hormat. Lah mantune nek Kaspar ke lho. Sregep sing duduk mantune nek Kaspar. Mboten to niki punakane Yai lho mini. Bagiane orang duduk kubur ah. Nggih ta? Minimal ya engko khataman tahlilan. Nggih Mas Budin. Wis hafal dulu tahlil. Ora hafal to ya pondokan ya. Allahumma amin. Ikutkan iring sampai apa? Sampai pemakaman. Jangan di dada-dada, jangan cuma sampai masjid, jangan cuma sampai musola. Kalau memang tidak ada udur, kita ikuti, kita iring, kita kawal sampai pemakah. Dan Bapak Ibu kan kalau hormati, khususipun teman-teman kekaleh, engkau rasa kaget ya duk ya. Ono si jine dawuh Imam Ahmad bin Asyartibi, dawuh ngaten duk. Al-ladzatul lahmiyatu salatun. Kenikmatan sing bangsa daging iku ono telu. Salatun ono telu duk. Nikmat daging iku ana telu, siji aklul lahmi, mangan daging. Dipingin jenengan mangan daging, Bu. Badhe korban ki tasih. Jenengan nggih korban. Panitia korban. Alah kok kok dadi panitia terus, Bu ya kala-kala korban to, Bu. Nggih, gak mampu, mampu. Aja ngomong gak mampu. Dimulai nggih. Tuku mobil kuat, tuku dadah kuat, tuku sawah kuat, lho korban kok ora kuat lho iki piye to iki? Aja dadi panitia korban sing abadi, sekali-sekali kita yang berkorban. Setuju? Aklul lahmi nikmat apa mboten daging niku? Nikmat. Sing nomor kalih inggih punika rukubul lahmi. Numpaki daging, nggih ngenten. Numpaki daging jarine enak. Mas Fuad wis ngrasakno nek diuruk. Numpaki daging, ditumpaki daging enak mboten Mas Wah? Leres ini. Itu namanya rukubul lahmi, ya. Nikmat sekali. Iya Mas Anten. Wis muga-muga nunggu ya, engko rukubul lahmi, numpaki daging malam jumbah ya. Insya Allah. Terus sing nomor 3, idkhalul lahmi ilal lahmi. Nglebokno daging marang daging. Iki nikmat neh pun sae kenikmat. Nah, ngelebokno daging ning goe daging iku jenenge idkhalul lahmi ilal lahmi. Sing urung rapi ra mungkin paham ya yeah. Sing wis lamaran mikir-mikir ya memasukkan daging ke dalam daging suatu kenikmatan, tapi ling ora usah kaget Mas Ganten, kowe engko bakal metuki sijine pamun bila sinin ana cangkem sing ora ana untune. Wah malah medeni ana cangkem ra ana untune. Ora usah kaget sok malam jumlah aja bulat-bulat kok ana cangkem ra ana untune. Lah wingi yo ngono yo mbak ngandet aja kaget kok ana hayyun bila rukin. Ana barang urip sing ora ana nyawane, iso urip iso mati, aja kaget. Wis iku nggonmu kabeh kuwi cangkem-cangkemmu Mas Ganten iki to. Wingi to barang sing urip kuwi yo nggonmu mbak. Lho napa paham Budi? Ada mulut tanpa gigi, ya toh? Ada barang tanpa ada nyawanya, yo iso urip. Yo iso empuk, iso atos, lan sate turute lha iku aja kaget. Semua itu nikmati dengan ibadah, nggih. Iku ganjaramu yo kuwi. Muga-muga kanthi rawuhipun panjenengan sedaya
keikhlasan panjenengan sedaya saged dadosaken temanten kekalih, saged gegayuh kemuliaan wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken monggo ditungake sareng-sareng. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitan ya rasulallah salamun alayki ya rabbi wa ashani wa taraki ya rasulallah salamun alayki ya rafi ashani wa taraji atufatai ya jiratal alami ya uhaylal judi hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan ilamin ya amaru wa lidhalim masjidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adhimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallim radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ja'al jama'ana hadha jama'an marhumah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sumah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha syi'ta sahla. Allahumma barik lahuma wa barik alayhima wa jma' bainahuma fi khair. Allahumma barik lahuma wa barik alayhima wa jma' bainahuma fi khair. Allahumma ij'al hadzal nikaha abadiyan sarmadiyan hatta yalqaka wa anta radin anhuma ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma ij'al hadzal nikaha abadiyan sarmadiyan hatta yalqaka wa anta radin anhuma ya Allah ya Rabbal Alamin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Fatihah kanggem temanten kekalih Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.